Halo, selamat pagi Sugeng Enjing. Iki ya ora bisa meneh gedine kok iso kok mbrukne dhewe piye. Halo, Bos. Halo, peh ke Pak Sum ke. Halo. Halo Pak Sum, peh jan. Tase kok abot men miring sebelah ya. Jan miring sebelah tase Pak Sum. Lha kalau sak meneh gedine sing glempang dhewe piye to? Jan polae Jimmy lho. Arek gawe dapur lho Sum. Iya, dapur. Heeh, dapur. Iki rong rampung rek omah iki. Kondi sampean? Wah, jemuk kayu. Lha iki sing gedhe pisan ngapa Pak Sum? Iki. Iki keri iki. Oh. Ewang ta, Jin? Iki lho guys, sampean iki yedine karo Jimmy dembrukne hanya pakai kapak. Wah, iki gemili apa gadung, Jim? Gimana? Iki gadung apa gemili? Ya, gadung. Gadung. Ya. Saya juga kira anu apa? Kerupuk. Gadung lah sini. Oh. Piye, Bud? Lewi garek kuwi tok, Jim? Ya, ning kok tak asek iki, Jan. Lempoh, Mas. Mas. Jim. Tumbang ayo gedine guys. Apa toh? Iki engko digorok iki karo apa? Karo sing iso. Yen aku boso boso sak mon diane. Tak sengsone ngene lho, wek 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 selesai. Ngomongin kok. Apa? Nang pokok tidur. Oh. Ampun. Oh, iki digetok ra ado nak sampai pekoh tangan kuwi melentung kabeh. Tebang deh. Wi lho gek, wi batase ngendi gek arep gek? Iki lho. Batas ya anune iki kan gunting. Ya pokok banyune sampean kok sampai ini tanggane Pak Saud. Ah iya ya banyune. Banyu trites iki lho, banyu dan aja nyemplunge ngene tangga. Lah iso. Iki karep gawe dapur, guys. Mangkane kayune ditebangi kabeh, ngono lho. Dadi ketok padang saiki. Wadang. Wah, jembar. Wah, iki mbake sambatan ono walikmu. Ditandangi Jimmy dhewe selesai. Ngene sapa? Ngene Pak Kaji iki. Ngene Pak Kaji? Ya iya no. Oh, sing sopan enak, wek selesai. Poh. Wah, kodok apa cecek kuwi? Cecek. Kang Rike, Pak. Lah iso nganu lho gek lurusno gek. Ya iki kan menceng iki. Ya iku lho iki. Lurusno gek. Ya tukange profesional kok piye to iki. Iki iki bukan karo tek botone. Botone sing anu. Iya to. Heeh. Ya panggah dibenang asine tapi botone pleat. Kayak botoke sik cukup ora to. Jadi iki sesuk mulai bongkar-bongkar guys. Bongkar-bongkar dapur. Ini dapur besok direhab ulang karena kemarin itu hanya sementara. Iki engko dibentuk koyo iki menah guys ya. Sret telo dawa ditambah kamar satu lagi. Jadi ada dapur, ada kamar.
Lawuh apa, Put? Sambal korek karo daun bening. Sambal korek karo daun bening. Jangan bening. Lho kuwi enak sayur apa iki? Karo boyo. Karo loro. Loro ya lumayan mateng lah, loro tak. Panggah dekat dipun heh pasir gampang pasir mengko iki piro pasire wis pesen aku wis tuku agak kurang berarti iki goleke sak anu sak engkel ya pasire sak engkel neh. Oke cukup ora gek kurang golek ya. Ini mau merubah dapur, guys. Jadi nanti iki dijembarne ya. Diperpanjang pakai ya. Diperpanjang ya, ditambah kamar satu meneh. Ben lodang kalau nek kamar sitok. Nah, kene tetep dipakai ruang tamu kene. Jadi nanti tapal batasnya nyampe sini, guys. Jarak sini ya. Jarak sini tembok ini dengan itu masih ada 4 meteran ya, Pak Gek. Endi ya, Jim? Hah? Bisa nek 4 meter to, Jim? Kirono. Sama-sama enggak loh kok tembok iki rona enak patang meter kok batasmu enak ora gek enak ya enggak masih tau jadi anu jadi pasnya yang patang meter tiga setan ngono loh jelas kok rande dalan kok apa kamar di ngarep ini ya iya kena tapi digawe piye wae? Kamar mana? Tangga. Hah? Tangga, teras. Wah, digawe kaya anu modele. Kaya tran. Omah tran. Tangga iki model ngene, Pak, tapi kamar nang kene. Pawon nang kono. Pawon nang kono iki kene pawone. Cepet malah. Ya lah iso iki sing jembar iki pawon. Iya. Nah, kene iki kiprah ngono maksud e. Ribasan bisa kamar mesin naik mampu. Leboto? Boto sih jeru aja boto no. Ini aku nyalain. Jebu boto? Jebu boto. Tapi kayak welek tuh kayak ya. Malan kayak. Mending kamar atau buri kayak kan aja nak setan tuh kayak buri. Kamarnya sering mana? Lah kamar dengar apa kayaknya welek kayak. Ruangannya kurang kurang doa kayak. Nah, pas ini lho. Heeh. Kuwi rodok mundur lho, gak kan lokasine kan ombo to, gak gek. Kan sampai pol kono to, dadi kamar rodok dundurne ngono ku piye? Apa kamar belah kene, belah kono, apa kono, kono ben rodok ben entuk nganu, ben entuk nggon maksudku. Kamar gak piye? Cara iki mundur nek kene ora apa-apa. Kamare rodok rene. Nah, to dadi dalane malah nekuk ngene nani. Ngono lho. Hah? Ojo rapi. Pakai dalan. Kok kene tes. Ha ta. Paling batas sing anu kene gek, ha ta. Kuwi ngendi kono? Mosok arep ngon blakene. Ya, kan iki diatur-atur dhisik ben ngesuk enggak bingung. Jalan panggah dikasih kok kene iki dikeki. Iki wes iku kanggo wong pira to, Lek? Anu, pas pipira? Tolong omah iki. Tolong omah. Oh, 1 2 3 WC-ne kanggo 3 rumah. Iki saya ngatur-ngatur posisi, guys, karena nggone iki sempit banget jadi memanfaatkan tempat yang ada ya. Masih ada sisa kuwi, guys, ya. Jadi tok nerene. Pokok piye carane amri enek kamar, ngono lho, guys. Tujuan kuwi kuwi tok. Penting nih anu lho sih. Apa jeneng teh? Kamar mandi karo pawon itu penting sih. Kok kamarnya boleh guru ya toh?
jane jane iki ya Pak Saud ya, cara dapur ya. Iki ya ta, iki dikek asbes. Kene di asbes bisa tegek ya ta. Malah oh, enak. Penting aku dapur karo kamar mandi tok aku. Delok sih. Aku mun anu ya kamar ya keri nutut ning. Yang penting utama itu ya nggak enak yang nendi kok. Mau jalan. Nah, iya. Misalnya boleh nabrak-nabrak ya. Oh, rak maksudku ki suatu saat iki pasangan asbes kayak ano talang, del, pa enak malan. Kena kena nggih yop yop. Iki lo dile, coba kalian tak buat eh, gentong ini tak buat eh. Iki anak gentong yang kene ki, soalnya kayak enak wong adang. Lah kuwi lha banyu ku sak masalah iki enggak masalah to, Bu. Mending hitung jalan lho iki karo kan iki. Iki lho sore ini lho Kak Ki, karena dalane di kilo. Wes. Ono tok. Aduh, aduh. Makane Sugih tak ajak rene, aku dhewe mumet iki. Nyelompet kudune emang nggon iki digawe ben jembar piye? Gatel apa-apa? Gadong godhog goreng ngono wis. Lho, iki kedua ta, Bik? Enggak, tak kumpulne dadi kita. Oh, anu tak kon rajang nang mawon ben di anu mawon sing kok. Langsung goreng ning apa? Guys, rodok pusing iki guys. Dadi engko omahe guys dibentuk kaya omah pokok kuwi ya. Dadi ben jembar, ini masih ngasih konsep gimana nanti ada kamar satu dan dapurnya juga jembar gitu loh guys. Ini sebenarnya rumah emang belum jadi. Kemarin itu ya terpaksa karena arep tinggi pik ninek tinggi hajatan, setidaknya dikasih dapur. Sementara bongkar neh wi. Ki penjoleng ada dua jenis. Celeng gonteng. Mari garap kayu sak menek gedhe. Dek bar numbangne kayu lho, guys. Numbangne kayu sak menek gedhene hanya cukup pakai kapak dan geraji ini. Kemarin iya. Iya, kau nolah karep mulak mengatur. Karep mulak mengatur yang penting omah iki rapi gak, wes kau nai. Yang penting omah iki rapi. Jos. Mosok kenar di tembok. Ah. Iya, punya tembok. Seret. Pintune nang kene. Yo malah ciut to, Gek? Ciut ora? Kamare ketok ciut ora, Gek? Yo gak. Hah? Gak. Kenceng tembok iki. Lah yo, maksud kamare kan kok kene. Yo ora. Hah? Gak. Lah piye? Ombo wis wae. Kene meter lah kamare. Enggak maksudnya, iki pengen tembok rene to? Iya. Lah iya ki tembok rene pol rono to. Karo are iki ombo iki nang malah e. Kamare. Yo ben kan anggo digar, Bik. Pantesan sikil ya to. Iki meter persegi. Lah ora degekne sak ngantrot sak cething ae ra popo. Penting kruntel. Dipir nek sing delok iki kawehane wis tau ngisi rong. Wes ngisi denginan. Mosok entek anu muni? Enggak muni, langsung akeh dicek karo anu anakku. Ndajal tak deloke. Dicek. Disi pira, Bek? Wis 56. Disi 56. Lagi pas anu itu. Wow, maksudnya disi 50 guys. Kalau dicek karo anakku lanang, anak musor.
Oh, ya irit. Iki ki sing irit iki walaupun 900 sing irit kapasitasnya treyo. Dene kalau enggak iso kalau enggak wong sing anu. Irit iki. Kuwi terus gini sampean, gini Mbah anu irit kabeh. Gini BCT, gini Mbah Marsi irit. Ya irit kabehane. Anak-anak mentanya ngatur SP sendiri kan ya. Omah iki ben apik kepiye? Wis ngono. Lah nurut Jimmy ra dadi kamar kong ning mburi, ning krumpel. Ning krumpel. Tak kayane tikus e. Pintu rene. Wes. Wis gak kayak pintu. Hah? Wis gak kayak kamar kayak pintu. Ya mau rasa kayak pintu piye kamare? Mencolot ke dhuwur. Kok mlusu lewat kene? Enggak, Gek, mending pintune kono, Gek. Pintu pinggir kono. Pintu mending kono kuwi. Lakene terlalu ngumpel iki kuwi pintu tok. Enggak teranji kok anu, Mek. Apa ben ciut ya? Nah, iya. Kene to? Heeh. Iki digadah lemari kena. Lah iya masukan cara iki kamar rene ya, Des. Cara kene kan lebar to, malian kene iki nggone. Peluang nggih dapur kena kok sebelah kono kena iki kamar adus arep mandi. Ngono lho, dadene iki lak iso kamar mandi jero omah wis ngono. Ya satu sing jero omah. Kamar iki kene, dadene iki. Iya ciyut malahan malah metu ele ya bentuk omah iki. Dalam segi dana ya, Kak, teman-teman. Iya. Guri terlalu menanya. Ah, wis ngono kamar belah kene ngarep, tes pintu belah kono. Nggo kene iki kene WC ning kene ngarep kene iki, pas ini kloset. Ngono kene iki. Ngarep. Apa malah rumah ku isor ya, malah ning kamar tamu kok naro tempat tai. Tenan to kan? Tapi ditutup rame ning kamar tamu lho anu. Rumah isor. Pas enggak. Wong e enggak ngira-ngira.